Dagat pangestu Nggara wayah Bathara jagat Hyang Agung mugi tansah ngayomi marang negara Wirata sak isine. Kaki Prabu Ndarawati, Kaki Prabu Ngamarta, Werkudara lan kabeh putu-putuku wiwit budal bali marang negara ing Wirata ninggal marang pesanggrahan Randuwatangan penggaling pun yang tumpang suh ribet nggonku bakal matrapake sarta nggonku bakal nyelehake marang rasa pangrasa putu patine si Duryudana ana ing Tegal Kurukasetra dadi tandha purnaning Bratayuda Jaya binangun pundhating lelakoning Duryudana sakurawane ingkang hambek angkara lan dadi tandha baline kamukten Ngastina lan Ngendraprasta marang wewengkon panguwasaning Pandhawa. Nadyan kudu mawa pangorbanan muntrating marus pecating nyawa ingkang ora isa diitung sanak kadang sentana kawula klebu kula warga dadi pitukane baline kamuktening Pandhawa. Yen upama iki aku kudu nangis mestine wae ana bab-bab ingkang pernah lan pantes ndak tangisi. Aku jejering wong tuwa ngibarate kaya dening ngulatake marang solah bawaning anak ingkang luput saka bebaya pati nanging nandhang cacat raga selawase urip. Putu-putuku padha mati, anak-anakku padha mati, kabeh mati ana ing peperangan. Lah kok aku sing gerangan kaya ngene isih seger lan isih cetha nyawang marang gelaring jagat. Kresna, mula aku kandha mau ngarep lamun tumpang sung nggonku bakal matrapake kahananku iki, terus aku kudu piye? Apa pantes lan memper aku ngucapake syukur marang Gusti dene Pandhawa bisa lulus ngene padha nglakoni Bratayuda kanthi rupian-rupian ingkang kebak ing kabungahan. Apa pantes aku ngrasakake marem seneng yen to ngelingi marang patine anak-anak lan putu-putuku kabeh ingkang padha dadi tumbal ana ing Bratayuda. Mula coba saiki gagapana gelar lan gulungen yen wis Pandhawa menang kaya ngene iki sing mbok rasakake apa tumanjane nggo nendi sing mbok gawe marem kuwi nggo napa. Aku yen weruh kukus sing isihku mendeng nang Tegal Kurukasetra kae rasane kepengin banget mbahmu iki mati obong ana kono mbelani marang anak-anakku lan putu-putuku sing padha gugur ning peperangan kae. Puluh ngukup kemenangan nanging kudu ngorbanake marang sedulur, ngorbanake marang kulit daging, terus tumanjane nggo napa? Kresna, Kaki Prabu Ndarawati. Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Menawi pandanganipun Kanjeng Eyang menika katujukaken dhateng ing wayah ing Ndarawati, kula menika malah gumun dhateng kamontenanipun Kanjeng Eyang. Lho, kok gumun piye? Aku ngudar gagasan kaya ngene kok malah mbok gumuni kuwi piye? Kaya aja sembrono lho Kresna, aku iki ngrasake tenan. Iki aja mbok anggep tembung sembranan. Mangke rumiyin to? Kula menika ugi badhe matur saestu, kula menika mboten badhe sembrono. Wis kage kowe matura. Piye? Nuwun sewu, kula menika gumun. Kula menika gumun kalian paduka Kanjeng Eyang. Mila kula waspadakaken wiwit budal saking pesanggrahan Randuwatangan ngantos dumugi negari Wirata ketingal pasemon paduka Kanjeng Eyang ingkang tansah katingal cawus guwaya. Iwak gligaping paningal ingkang boten tajem. Jebul pinanggihipun wonten samukawis ingkang ganggubel wonten penggalih paduka Kanjeng Eyang. Putu Prabu. Jarine Putu Prabu kuwi titising Sang Hyang Wisnu kena ngapa dadak tambuh perkara kahananku. Yen lumrah Putu Prabu mesti bisa maca marang batine Matswapati. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur kawiwitan nalika kula minangka duta dipun utus dening para Pandhawa hanjabel negari Ngastina. Nalika semanten ingkang penggalipun kobar makantar-kantar menika saking pangraos kula malah paduka Kanjeng Eyang ingkang boten kendhat anggenipun tansah ngajab peperangan Bratayuda. Menawi Kurawa Jukeng ngekahi Praja Ngastina lan Ngamarta, Pandhawa kedah ngrebat sarana peperangan. Nanging nuwun sewu, kenging menapa sareng sakmenika sampun kelampah, malah sampun purna kanthi kemenanganipun para Pandhawa. Lah kok penggalipun Kanjeng Eyang sakmenika
nembe nandhang gegetun dhateng lelampahan. Menawi cara Kresna menika mboten wonten ginanipun, tegesipun Kanjeng Eyang menika tiyang sepuh ingkang pupur-pupur sak sampunipun benjut rak ngaten. Aku ora getun. Aku ora getun Kresna. Aku ora getun marang peperangan kang dumadi jernyatane Pandhawa ingkang ngukuh kemenangan, nanging jeneng wis lumrah. Yen aku wong tuwa ingkang tinuwakake dening Pandhawa, banjur jroning kemenangan iki aku kelingan marang para senopati kang padha gugur, padha mati ana ing peperangan, mongko kuwi kulit dagingku dhewe, Putu Prabu. Nuwun sewu. Ing nami perang menika petanganipun namung werni kalih, menang apa kalah, mukti apa mati, ngaten kemawon. Turta para senopati putra wayah majeng wonten peperangan menika mboten sarana pineksa. Nanging sami ngiklasaken dhateng gesangipun kinarya tetombok kemenanganipun pepunden. Menika sampun sakmestenipun. Malah saking petangan kula ingkang sami gugur menika dados satriya kusuma bangsa ingkang boten badhe banger bacin asmanipun nanging tetep badhe arum mangambar. Karana lekasipun anggenipun sampun purun bebila dhateng sesepuh lan pinisepuh. Putra wayah ingkang sami gugur menika netepi jejering anak ingkang sampun sakmestenipun nyuwargakaken dhateng tiyang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Lelampahan menapa kemawon menika menawi awakipun kamulyan, mestenipun inggih sampun satraju menawi kedah tinumbas mawi pangorbanan. Lah iya bener. Kowe iso matur kaya mengkono kuwi merga kowe ora rumangsa kelangan marang anak, kowe ora kelangan karo kulit dagingmu ana Bratayuda. Mula aturmu entreng wae babagan perkara iki. Lho mangke miyen. Nuwun sewu lho. Menika mangke mindak salin perkawis lho Kanjeng Eyang. Srawung kula kalian para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos laprang, Pandhawa nandhang sakit, kula ngraosaken sakit lan budidaya ngusadani. Pandhawa nandhang pepeteng, kula budidaya madhangaken manut kadiwasan kula. Mila pangraos kula kalian para Pandhawa menika sampun kados dene sederek tunggal bapa biyung, tunggal kulit daging. Tresna kula dhateng anak-anak Pandhawa menika kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, malah sampun marambah makaping-kaping kula menika ngentengaken kulawarga Ndarawati nanging ngawrataken Pandhawa. Menawi kula lajeng dipun dakwa, kula mboten ngraosaken pejahipun putra wayah. Pandhawa menika kula mboten trima Kanjeng Eyang, kula mboten trima estu. Kula mboten badhe saged nampi pangandikanipun Kanjeng Eyang. Lho la yen kowe matur ora trima, ora isa nampa kuwi njur kowe arep apa coba? Kowe arep mancai rembuke eyangmu Maswapati nganggo tembungmu sing kepiye? Aku tak krungu. Ha nggih. Nanging ngaten kula badhe munjuk atur ngesanipun paduka Kanjeng Eyang. Ya piye? Nuwun sewu nadyan kula menika mboten pejah. Kula mboten tatu nanging ugi nderek taker maros milang tatu wonten Bratayuda. Nuwun sewu Yang. Kula mboten badhe ngetingal-ngetingalaken labetan babar pisan mboten. Namung sumados Kanjeng Eyang priksa kemawon. Wondene bab pejahipun para sentana garwa putra menika estunipun sampun kinodrat, sampun pinesti lelampanipun gesangipun kadah kados mekaten. Jer titah menika namung anut dhateng kodrating Hyang Mahanasa. Gesang menika namung nglampahi tigang perkawis, lair netepi kewajiban, tumunten mati. Yo. Lair titah linairaken wonten jagat menika sampun kinantenan kodratipun piyambak-piyambak kodrating Hyang Mahanasa ingkang kedah linampahan dening saben titahipun. Salajengipun netepi kewajiban, tiyang gesang wonten ing alam padang menika nggadahi kewajiban miturut jejeripun piyambak-piyambak lan kedah dipun rampungaken lan boten saged dipun sulihaken dening tiyang sanes, ugi boten saged dipun tandangi dening tiyang sanes. Dados tiyang ingkang sampun gagah netepi darmaning gesang menika kedah tetep dhateng sesanggemanipun bungah susah abot enteng bejo cilaka menika rasaning penandanging saklebeting kewajiban purun inggih kedah dipun lampahi mboten purun inggih kedah dipun lampahi wong wis kebacut urip. Yo mongko ingkang titah dados tiyang gesang menika rata-rata sami nampik lan milih emoh iki njaluk kae emoh saiki njaluk sesuk emoh sing kaya ngene njaluk sing kaya ngono. Mila lajeng tuwa pambudidaya. Jalaran dereng kantenan kesugihan kamulyan miwah kasusahan menika mujudaken kacilakan. Sauger sedaya linandhesan penggalih ingkang madhep mantep lan jujur. Amargi ingkang hanjuk wonten kamukten lan kawibawan menika kathah ingkang medal kasusahan lan pangorbanan. Eyang, menawi cara kula
Sangunipun tiyang gesang menika namung tekad wani keduga gelem nglakoni sakkaing penandang saklebeting kewajiban. Awit katen. Racak-racakipun tiyang gesang kala wau wani nanging boten sami kedugi, wonten ingkang kedugi nanging boten purun, wonten ingkang purun nanging boten wani. Milanipun tetiga kala wau kedah dipun dadosaken setunggal. Inggih menika wani, kedugi miwah gelem. Mila melarat ya wani, sugih ya wani, bungah ya wani, susah ya wani. Kados peperangan menika. Sami majeng wonten peperangan menika sampun sami-sami kedugi miwah gelem. Dados menang ya wani, mati ya ora wedi. Dados tiyang ingkang mboten wani, mboten kedugi lan mboten purun ateges titah menika ugi selak dhateng gesangipun. Uripe ya mung urip-uripan ngaten kemawon. Ingkang tundhonipun gesangipun menika tanpa gina. Namung badhe ngrepotaken dhateng sanak sederekipun. Jejere wis wani dadi patih, ya dadi patih sing keduga lan gelem. Dadi wrangkaning Nalendra sing bisa dipercaya lan bisa ngayomi lan ngayemi marang para kawula. Jejere dadi wong sudra, ya dilakoni bungah susah, bejo cilaka sugih miskin ditampa kanthi penggalih ingkang lomba. Dene jejere dadi Nalendra, ya dadi ratu sing apik, sing bisa dadi pepayunging para kawula adil para marta. Ora dadi ratu kok kongas nangis wis tuwa we gembeng. Salajengipun mati. Mati menika ugi sampun kodrat. Menawi sampun purna jejibanipun, menawi sampun purna kewajibanipun tiyang gesang menika purukipun wonten pundi malih kejawi mung mati. Dene caranipun gaya pepati kala wau mawarni-warni wangsul dhateng anut kodratipun piyambak-piyambak. Digedhongana dikuncenana menawi sampun pinesti tartemtu badhe pejah wangsul dhateng Gusti ing Mahanasa. Dados babakan guguripun para wonten madyaning Bratayuda menika menawi saking kula inggih sampun pinesti lan kedah mekaten lampanipun anut pepesthen kala wau. Menawi lajeng namung dipun getuni menika malah namung bebecer dhateng penggalih ingkang boten wonten ginanipun yang sakmenika langkung prayogi menawi lajeng sesarengan ngrantam lelampahan ingkang badhe dhateng menika. Menika malah langkung prayogi sampun ngantos panjenengan Pandhawa Kanjeng Eyang menggalih dhateng kawontenan ingkang sampun kepungkur. Menika namung bebecer penggalih ingkang tanpa guna Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang Masawati. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Nggara Wiladala. Akeh para Nalendra sing gumelar ning jagat iki lah kok ora kaya Putu Prabu Ndarawati. Wis marambah makaping-kaping saben penggalihku peteng. Amung Putu Prabu kang bisa madhangake. Wah, jagat Dewa Bathara piyayi kok pintere kaya ngono. Pendak-pendak pangandikamu ingkang mestine nek tak dahar kanthi wutuh bakal natoni ati, nanging yen to digelar digulung, tinemune dadi sesuluh pepadhanging ati. Kresna, kula wonten maring dawuh Eyang, ya aku wis isa nampa marang kahanan. Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wiwit mau kok ora sambung rembug ana ing pendhapa gedhe negaring Wirata. Iya, malih-malih menapa? Kanjeng Eyang, estunipun mila leres badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng Paduka Kanjeng Eyang. Marugake matura. Ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Sakguguripun Kaka Prabu Duryudana ingkang ateges Bratayuda menika sampun paripurna dene Pandhawa ngukup kemenangan. Negari Ngastina wangsul wonten panguwaosipun Pandhawa. Semantun ugi Indraprastha sakjajanipun. Ngemuti dhateng agengipun peperangan Tanwandi negari Hastina sakmenika sampun kothong suwung kados dene bumbung wong-wang inggih krana kathahipun kawula ingkang sami pejah tuwin telasing Branda Prabaya ingkang kinarya waragating perang nanging babakan menika sanes ancas gegayuhan ingkang utami langkung-langkung Pandhawa sampun nglampahi kodrating jagat ingkang namipun Bratayuda. Dene saksampunipun Kurawa ludes keles tanpa tilas. Pepinginanipun ingkang wayah pun Puntadewa. Daya-daya Pandhawa boyong dhateng negari Ngastina. Ngiras pantes niti priksa dhateng kawontenanipun Praja Ngastina. Ingkang nyata sampun dados kukupaning Pandhawa. Mekaten Kanjeng Eyang. Wah. Mbarep kakangku sik. Yen diparengake aku tak matur. Dimas arep matur apa? Ingkang sepisan aja blereng marang kamenangan.
aja sulap marang kadonyan. Yen tumrap aku dudu babagan nggone Pandhawa ngukuk kemenangan negara Ngastina. Kanthi nglakoni perangan mau, tanganku kudu wisuh gedhe sedulur-sedulur. Kuwi dasarku nglakoni dudu babagan kamukten. Dadi aja pisan-pisan duwe penggalian nggonku mentala ngokop gedhe sedulur mau. Mung merga ngoyak marang kamukten negara. Kuwi babar pisan ora. Kuwi dudu gegayuhanku sing utama. Sing luwih utama patine Kurawa kabeh mau dadi sarana padhanging jagat, sumilaking watak utawa ilanging watak angkara Budi Candala. Kuwi sing luwih wigati. Mula yen barep kakangku kesusu menyang Astina, mung bakal ngukub kemenangan. Apa ora jeneng saru, apa ora jeneng dikira Pandhawa padha sulap marang gebyaring kadonyan. Nganti tegel ngidak-idak bathange sedulur, ancik-ancik kuwandhali sanak kadhang. Werkudara, apa? Nek guneman ki mbok ya sing kepenak to Yai. Aja kelandhepen. Tur mbok ya nyawang kowe kuwi guneman karo sapa? Kok letok lehmen? Nek nganti kecocok penggaling Yai Prabu iki mengko malah kurang-kurang prayoga. Koko Prabu mboten dados menapa. Kula kinten leresaturipun Werkudara katingal tasih kuwur miwah baliwuring budi ingkang rayi. Saengga kawiyosatur kula ingkang kirang ing pametang milori paduka nyuwun pangapunten Koko Prabu tuwin paduka Kanjeng Yai kula nyuwun pangapunten. Nanging tumrap ingkang raka pangandhikanipun Yai menika kula kinten sampun prayogi sanget amargi godhanging praja Ngastina menika mangke menawi ngantos kedangon ugi mboten prayogi. Werkudara, nggih. Mesine Dimas Werkudara isa nyurasa marang kahanan. Saperangan kawula Ngastina nalika padha ngeyup ana ing peperintahaning Duryudana biyen uga ana kang saktemene ngarep-arep baline Pandhawa marang Ngastina. Akeh kawula Ngastina mau jebul kanyatane ora kabeh padha sumuyut nungkul marang pangrehing Duryudana. Ketitik nalika arep kawiwitan Bratayuda biyen akeh para kawula kang padha nyorohake uripe bebela marang Pandhawa. Malah ora mung siji loro, nanging ewoning kawula kang padha sumuyut ikhlas minangka tabuk tawuring peperangan. Dadi sarana kemenanganing Pandhawa. Yo. Mongko kuwi cetha lamun kawula Ngastina dadi cethane saka petunganingipun Kakang lamun Pandhawa ora enggal boyong marang Ngastina iki mengko sinengga Pandhawa sing lar saka tanggung jawab. Malah ana ingkang bakal mestani Pandhawa wis ora gelem bali marang Ngastina amarga Ngastina wis remuk bubuk kahanane amarga Bratayuda. Kang mangkono kawula padha mestani lamun Pandhawa ora bisa nampa Ngastina kanthi kahanan ingkang wis suwung jerone ora ana apa-apane. Yo. Akeh para waranda, akeh para bocah-bocah kang padha lula. Akeh para kawula kang padha nandhang cacat merga kesempyok ing peperangan. Kabeh mau ora ana ingkang denajab bisa mulihake kahanan baline kejaba amung Pandhawa. Ora ana kang bisa mbalekake rusaking pikir kawula kejaba amung Pandhawa tumraping kawula Ngastina. Patine Duryudana sakurawane kuwi mujudake pepadhang. Saya bakal duwe pangarep-arep uriping para kawula Ngastina kang wis padha cacat lan kelangan. Lamun Pandhawa bali dadi songsong pepayunging agunging kawula negara Ngastina Dimas. Wah, yo. Aku meh manut karo Kresna kakangku. Yen pancen Pandhawa kudu boyong saiki aku nderek kersane Kresna kakangku. Koko Prabu ingkang rayugi condong kaliyan pangandhikanipun Koko Prabu Ndarawati bilih sampun ngantos kedangon enggal-enggal boyong dhateng negari Ngastina. Sampun dangu kula mboten nyumurupi dhateng kedaton Ngastina Koko Prabu. Nek kowe ora tak tari kok Janaka. Inggih. Sebabipun menapa? Wis ora usah dadak kowe matur perkara boyong iki, kowe ora usah melu-melu ning aku iso maca atimu. Manah kula kados pundi? Parepatan iki ndang bubar. Ndang kowe tekan Ngastina ora ngono to? Mboten. Ora usah dadak selak. Mboten Koko Prabu. Teka paduka paring dawuh iki mekaten. Merga Ngastina iki mung kali siji. Ana mutiara sing banget mbok karepake mongko kowe banget duwe rasa kangen karo mutiara ingkang mapan ana ing negara Ngastina. Wah, cetha. Sing lanang wis modar. Randane arep dikukup Janaka. Kakang Mas menika kok aeng-aeng. Mboten Kakang Mas. Wis to, engko bakale boyong ning Ngastina ora usah kuwatir. Rasamu leremno, leremno. Ora usah dadak kesusu. Inggih, ngestaken dawuh. Eyang, piye Kresna?
mesti kemawon boten sisah mawi lidah sinambung. Kanjeng Eyang sampun pirsa pirembaganipun ingkang wayah Ndarawati miwah Yayi Puntadewa, Putu Prabu. Jejeringipun Eyang kuwi wong tuwa, anane mung sarwa manut marang kersaning Putu Prabu Ndarawati. Yen pancen Pandhawa kepengin ninggal-inggal boyong marang negara Ngastina, pun Eyang nayogyani, malah estunipun nuwun pangapunten. Nembe kemawon ingkang wayah munjuk atur ngemuti dhateng dawuhipun Jawata ingkang sampun kula tampi jumbuh kaliyan turas Pandhawa ingkang ing benjang badhe kiyat lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Monggo nyatanipun ingkang kegaduhan wahyu kanalindran menika pun suwargi Abimanyu. Nanging nyatanipun Abimanyu mrucut saking kudangan, uwal saking gendongan. Lajeng nalika semanten Jawata paring dawuh ingkang badhe nyambet sejarahipun Pandhawa inggih turun Abimanyu jalaran wahyu kala wau miturut dawuhing dewa sampun tumurun wonten wiji sejati ingkang kinandhut dening Kanjeng Eyang Utari menika Kanjeng Eyang. Kresna, kula wonten maring dawuh. Pendak-pendak rembugan nek kowe ora usah nyebut Abimanyu ngopo to? Lho, wonten menapa? Nadyan wis kelakon adoh. Ning pendak-pendak aku krungu tembung Abimanyu hatiku mesti semedhot. Luwe-luwe nek aku nyawang karo anakku si Utari. Utari meteng tuwa kaya ngene ora ditunggoni karo bapakne. Bapakne wis ora ana aja mbok sebut jenenge. Mengko aku ndak keloro-loro. Nangis meneh. Rumangsaku kok dilo-dilo nangis, dilo-dilo nangis. Aku njaluk karo kowe aja nyebut Abimanyu. Iki lho, Utari meteng tuwa. Mongko bapakne ora ana. Sesuk nek bocah kuwi takon bapakne nendi. Terus piye? Aku tak takon karo kowe, leh kuwangsulan piye? Bapakne nang Jakarta ngono. Wah, aja sembrono. Lah wong ya bapakne wis ora ana kok kon ngomong piye to, Werkudara coba to. Wong pendak-pendak aku ngandhake Abimanyu Kanjeng Eyang mesti muwun. Kowe aja sembrono Kresna. Kowe aja sak penakmu dhewe. Kowe ora ngrasake aku. Kowe ora dadi aku mula sak penakmu dhewe leh ngomong. Nek yen kowe dadi Matswapati tak golo-golo. Aku kuwi duwe turun sing turun Pandhawa ning tinemune malah ora ditunggu karo wong tuane. Aku nek krungu jeneng Abimanyu rasane isih keloro-loro. Ayo dikeroki. Wah, kuwi aja sok kaya ngono. Aku gething lho Werkudara. Aku ki ora seneng. Lelakon sing wis kelakon isih dieling-eling tekan sprene iki aku ora seneng. Yen nganti kaya ngono katerusane mengko mundhak Kanjeng Eyang Matswapati kuwi tetel kanalindrani. Sinebo sangganing para wadyabala semene akeh kang padha bali marang Projeng Wirata, kabeh prajurit ingkang padha bali marang Projeng Wirata siji wae ora ana ingkang netesake lho, nadyan kelangan bondo donya, nadyan kelangan anak. Ning iki ratu lho Werkudara. Pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis, pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis. Kelingan karo anake mati ora nangis, malah kelingan ro putune nangis. Sami kalian kula, ora caturan. Koko Prabu mbok dipun paringi kesempatan. Kula menika munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis ora Janaka, kowe ora tak parangke matur. Oh inggih, ngestaken dawuh. Eyang, ing mekaten samangke daya-daya keparenga. Ingkang wayah pun Ndarawati dawuh kan ingkang wayah pun Werkudara. Ya, piye? Karepmu piye? Supados nglempakaken dhateng sisaning para wadyabala saking negaring Amarta tuwin para putu-putu Pandhawa ingkang samangke sampun dungkap dewasa. Keparenge samapta ing gati sawiga ing diri supados angoda lampahipun para Pandhawa anggenipun boyong wonten negari Ngastina Kanjeng Eyang. Kareping Putu Prabu Ndarawati, Werkudara. Nggih. Kowe ndak keparangake metu dhisik, Yayi. Wah, Kresna wae kanggo paring dawuh apa? Putu-putu mulan sisaning putra-putra Pandhawa ingkang isih padha sugeng. Kelompokno kabeh dawuhana supaya dina iki Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Yo, ngestake dawuh. Bilanono aku metu njaba. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Maswapati, kakekku aku njaluk pamit metu njaba. Ya, Werkudara surti sing ati-ati duga-duga digawa.
Barep kakangku aku disilaku Dimas sing prayitna ngati-ati kadangku Yayi Dimas Bratasena. Sarko lumaku panci weteng kebapak obor sastra biar padang trawangan. Kaki Prabu. Ih Kanjeng Hyang. Panjen kepara nyata lamun ngestina dina samengko tetep kudu dadi duwe songsong agung ya kuwi para Pandhawa. Mula ora aneh yen to Putu Prabu tumuli paring dawuh yen to dina iki wanci ingkang prayoga Pandhawa boyong marang Praja Ngastina. Kanjeng Hyang menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat ya mung aku arep takon karo Putu Prabu. Bab perkawis menapa? Terus anakku si Utari iki piye? Apa ya tetep mapan ana ing Wirata apa ndak kanthi prapting negara Ngastina? Nyuwun pangapunten. Gandeng Kanjeng Hyang Utari menika sampun dados kulawarga Pandhawa. Mila menapa dipun keparengaken mangke menawi wiyosing jabang bayi menika mapan wonten negaring Ngastina Kanjeng Hyang. Aku mengkari manut marang Putu Prabu Ndarawati. Kula kinten langkung prayogi mekaten. Rai nggih mekaten to Yayi Prabu Darmakusuma. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Saenipun Kanjeng Hyang Utari itu munten kaboyong ugi wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang. Ya yen to pancen kaya mengkono aku mung manut marang kersaning Kaki Prabu Puntadewa. Kang mangkono prayoga pasewakan dibubarake supaya samengko bisa daya-daya boyong marang Praja Ngastina sak kabehe. Klebu puniyang ing Wirata nedya mangayu bagya lan mahargya kamenanganing para Pandhawa. Bebarengan padha sesanti kamulyane muga-muga nirbaya nirwikara Kresna. Ingkang rayipun Setyaki Jemadung dawuh wonten paridamel menapa dening Paduka Ngawi sangganing para wadyabala. Wanjadipati nadyan ingkang putra pun Jaya Sanga Jemadung dawuh wonten paridamel menapa dening Paduka Ngawi sangganing para wadyabala. Hyang nadyan ingkang wayah pun Sasi Kirana Jemadung dawuh Kanjeng Hyang. Nadyan ingkang wayah pun Danurwindo Jemadung dawuh. Eneng apa, Mbah? Putumu Jayasena nyadung dawuh. Yen pancen ana dawing simbah-simbahku Pandhawa paring dawuh karo para putu-putu gage paringa dawuh. Ana wigati apa? Wah, Setyaki wonten timbalan. Jayasanga wonten timbalan. Sasi Kirana wonten timbalan Kanjeng Hyang. Danurwindo wonten dawuh Kanjeng Hyang. Jayasena eneng apa, Mbah? Wah. Jebul ora padha ninggal karo gerangane. Sasi Kirana anak Gatotkaca, Danurwindo anak Antarja. Tak timbali ora beda karo nalika aku ndangu karo bapakne biyen. Tata kramane ganep, tata kramane unggah-ungguhe ya sarwa jangkep. Wah, ning bareng aku ngundang anake Antasena. Ora beda karo gerangane. Ditimbali wong tuwa ora iso basa, ditimbali karo mbahne ora nganggo tata krama. Jare critane bapak biyen ya ora beda karo kaya karo aku, Mbah. Ya pancen ora beda. Bapakmu ya ora iso ndodhok, ora iso basa kaya mbahmu iki. Nah, wis rasan dadak diprembuk. Sing jeneng banyu ki miline medhun kabeh. Pancuran kae munggah sedela ya bali medhun. Mula ora aneh nek aku tiru karo Bapak Antasena, aku tiru karo bapakku Suwargi. Aku ya ora iso basa, aku ya ora iso ndodhok kaya bapakku, kaya simbahku sing lenggah iki. Wah, ya wis ora dadi ngopo, Setyaki wonten timbalan. Wektu dina iki kabeh para wadyabala kudu bali maneh marang negara Ngastina. Liripun kados pundi dening Paduka Kakang Mas paring dawuh mekaten. Maswapati kakekku paring dawuh lan wis disarujuki dening Kresna kakangku yen to wektu dina iki Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Bratayuda wis paripurna, Pandhawa bakal lenggah ning negara Ngastina. Mula wektu dina iki kabeh para putra wayah para putu-putu Pandhawa kabeh diwenangake nderekake jengkare para Pandhawa boyong marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Kakang Mas Jodipati, ya pancen mengkono. Mula ora usah dadak kakian gunem sing tanpa guna. Tetapno para wadyabala sarta tatanen barisan nderekake marang jengkaring para Pandhawa. Nun ngestaken dawuh.
Lajeng mangkatipun Werwadya Bala pincang menapa ora ketang sambung obor cela lintang mangkata dina iki. Wah, Jaya Sanga wonten timbalan wo. Metu njaba nembang uteng ora budaling wadya nuriki ngestaken dawuh. Matur dhateng Jengandika Kakang Mas. Menawi katitip priksa sarta kabidalaken sewanci-wanci bodhol mboten badhe angujiwani. Yen to pancen kaya mengkono. Kowe tak tuding dadi wedananing laku. Nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Togok wonten dawuh Gusti Patih. Mboten kanthi kanyono-nyono kok panjenengan lenggah wonten ing pendhapi negari ing Sura Teleng. Monggo sampun dangu negari menika komplang. Awit sidanipun Sang Prabu Kesmaka duk nalika semanten hapan kuwi ingkang bakal ndak takokake kelawan kowe. Nganti tekan seprene negara ing Sura Teleng komplang merga kelangan Nalendra. Sinuwun Prabu Kesmaka ingkang seda kacarita jarine mati utawa seda ning perang Bratayuda. Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Kesmaka menika mboten kok nderek Bratayuda mboten. Namung nalika semanten piyambakipun nampi cariyos kula bilih ingkang nyedani Prabu Setija menika ingkang Rama piyambak Prabu Kresna. Tumunten Prabu Kesmaka kepingin males ngudi tuwuh lara wirang sedaning Kang Rama. Nasak wonten telenging Bratayuda Jaya Binangun kacariyos nalika semanten kula ngawuningani bilih ingkang sinuwun Prabu Kesmaka menika pinanggih kalian Raden Gatotkaca. Mboten nganti jam-jaman anggenipun mangsah yuda Prabu Kesmaka seda wonten ing pabaratan. Hingga sapriki negari mriki komplang mboten wonten nalendranipun. Lah kok Gusti kula Gusti Patih tumunten nglembakaken sangganing para wadyabala niku keparengipun togok wonten dawuh. Aku urip diparingi urip karo Prabu Kesmaka. Aku mukti diparingi kamukten dening Prabu Kesmaka. Monggo kaya ngapa lapa catpane yen to aku Patih Ratu Gustiku tekaning pati kok nganti seprene aku ora bela pati. Ya mung merga nggonku ngenteni purnaning Bratayuda. Sawise paripurna Bratayuda Jaya Binangun, aku arep ngudi tuwuh males lara wirang sedaning Prabu Kesmaka. Srana aku goleki Raden Gatotkaca mboten ketemu. Ora ketemu. Raden Gatotkaca pun seda. Lho. Raden Gatotkaca wis tekaning pati. Sampun wonten perang Bratayuda Jaya Binangun. Nek sampeyan ajeng goleki Raden Gatotkaca mboten pinanggih Raden Gatotkaca ning ketemu kijinge. Niku leres. Raden Gatotkaca pun seda. Togok wonten dawuh. Nadyan kowe iku yabdi nanging kowe wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kaharan. Kowe apal marang sejarah, nggih. Yen Gatotkaca wis tekaning pati, apa kira-kira Gatotkaca duwe anak? Duwe ora, Rung? Duwe. Anake ya padha karo Raden Gatotkaca jebles, pasuryane ora beda. Jenenge sapa, Milo? Jenenge Sasi Mulut. Sasi Mulut dengkul maca Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana niku wonten. Raden Jaya Sumperna niku nggih wonten. Anake Gatotkaca pirang-pirang. Ning sing jebles karo bapakne ming Ndara Sasi Kirana. Sasi Kirana mapane menyang endi? Nggih teng Pringgondani nggone bapakne mbiyen. Nek sampeyan ajeng males lara wirang sedaning Prabu Kesmaka kok kalih Ndara Gatotkaca niku ora ketemu. Ning nek goleki anake Gatotkaca enten. Ning nuwun sewu lho, ngatos-atos. Merga bocah niku nek miturut etungane dina niku sepriki lagi umur 13 taun. Sasi Kirana niku lagi umur 13 taun. Nek ana bocah 13 taun mangkethaki sirahe utawa mangajar utawa mangajapatine niku sing tuwa-tuwa ora trima. Monggo Gatotkaca wis ora ana ning bapakne Gatotkaca isih seger. Inggih menika Raden Werkudara.
Nek sampeyan ajeng males ku dituwuh lara wirang sedane Prabu Kismaka kok sarana mejahi Raden Sasi Kirana niku mungsuhe ora Sasi Kirana ning mbahne Kakung. Mbahne Kakung Ndara Werkudara. Yen Sasi Kirana ora iso tak pateni. Yen mbahne melu-melu tak sirnake sisan. Nuwun sewu. Cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lho, sebabe apa? Raden Werkudara niku kondang mustikaning Tegal Kurukasetra. Sapa sing ora mati mungsuh Raden Werkudara. Kula critani nggih, minggir agak. Ya. Nggih. Ki nek ora dikandhani ana buta mudar bengi iki. Heeh. Kowe kok ngerti? Raden Werkudara niku bintang-bintange Tegal Kurukasetra. Niku artis. Niku pendak wadyabala cilik-cilik niku anggere rampung perang do njaluk selfie. Karo Ndara Werkudara niku tenan. Iya. Merga kondange teng Tegal Kurukasetra, nyawa pinten mawon pun gusis teka tangane Raden Werkudara. Monggo nek pun nggawa gada rujak polo niku diglindhingke teng Tegal Kurukasetra, wadyabala cilik-cilik 80, 120 mati kabeh. Mungsuh gadane Werkudara. Mungsuh gadane Werkudara. Ora kaya sampeyan, gada sampeyan iku mang tamake wong siji wae ora mati-mati kok. Mati tangi, mati tangi. Ha pripun? Gadane Werkudara beda. Mongko nalika mungsuh Raden Dursasana niku mustikaning Kurawa. Niku nek sampeyan weruh ngeri. Lho, ngerine piye? Raden Dursasana dijambak sirahe, dipoteng-poteng awake, tangan disempal, sikil diblerek nganti tekan gulu, terus mriki isih diwajar kanthi montrot-montrot. Niku mawon gethihe Dursasana diombe kalih Ndara Werkudara. Diombe. Nggih, merga tau sumpah nek aku iso mateni Wanu Dursasana gethihe tak ombe. Ngoten. Niku contone meleh teng Tegal Kurukasetra senopati pirang-pirang remuk kabeh musuh Ndara Werkudara. Nek sampeyan ajeng bebeda Ndara Sasi Kirana, Raden Sasi Kirana konangan mbahne wah ora jam-jaman. Sing rekoso kula kalih Togog. Lho, rekasamu Lenggawa batang buta kabotan. Ngeten. Lenggawa sampeyan mulih kabotan. apa dikira aku bakal kalah karo Werkudara? Mboten ngembe lho, mboten ngias, mboten ngilani, yakin mesti kalah. Pun, ya Kak. Heeh. Niku tenan wong kula niku Bratayuda ora melu ning nonton kok kula. Jaman musuh Prabu Duryudana adu gada clang-clang. Terus Prabu Duryudana dipupuk gada pupune sing kiwa buet. Duryudana nglekar. Ora iso apa-apa. Niku isih diremuk karo Werkudara. Brus nganti was ora wujud. Ngeri pokoke. Kula gak ada rekamane. Sama aja nonton apa? Ora butuh nggo ngopo. Lho tenan niku yakin kula ora goroh niku tenan. Sampeyan weruh kemawon wah sakniki bar Bratayuda niku Raden Werkudara niku mripate kaya singa barong. Abang nika. Niku nek sampeyan ajeng mani-mani ganggu putune, nuwun sewu. Sampeyan tambah gelar. Gelare apa? Almarhum. Ora dalah. Togog wonten dawuh. Yen aku ora males ngudi tuwuh lara wirang sedane Sinuwun Prabu Kismaka. Cetha yen to pate Bancana bakal ala pocapane nggih kepareng paduka. Bocah tumenggung wonten timbalan. Ketapno wadyabala saanane ayo goleki menyang endi dununge turuning Gatotkaca. Wah. Sapa iki? Lamat-lamat awake kok kaya ana sisike. Raden Danurwindo, ya. Anak Swargi Kanjeng Rama Antarja. Wah, adal. Cendenge Pandhawa. Ayo, ora menehke Sasi Kirana. Jebol dadamu, Mara Gage tiban. Wah, mati. Wah.
Minggir. Wah. Sowe Raden Jayasena. Raden Jayasena, anake bapakku sing tak cintai. Anak Antasena. Wah, ladal. Mati dening aku kaya apa aku sing tekaning pati. Biar. Aku kok pripun tumenggung sunya sekti yo aku wis ketemu karo barisaning Pandhawa ingkang padha boyong marang negara Ngastina terus aku ketemu karo jarene satriya swala bumi sapa nek biyen Sencaki nek biyen saiki jenenge sinten jenenge Jayasanga ya sanga-sanga. Oh, anake Gok, anak Sencaki. Oh. Kuwi cah gleleng tenan kuwi. Kuwi umur 13 tahun wis melu perang Bratayuda kok, Gok. Oh iya. Kowe. Terus sampean gelut? Yo, milung aku gelut. Kalah to? Kalah. Mesti. Ora bakal menang Jaya. Modar tenan aku. Wah, jan wis. Oh ya ora apal-apal, bingung iki. Anak Antarja. Anak Antarja? Tak cokot ora apa-apa, tak antem ora apa-apa, aku diajar, Gok. Ah mesti ngayal kok kandan-kandanane. Mang teruske. Pandhawa niku anake entek. Anak Janaka cacahe 445 niku entek kabeh. Boyo cacahe semono tenan. Aku ya meh ngawur kok. Saking okehe anake mati kabeh merga jaman semono ora dijalukke urip. Oh. Anake Werkudara Antarja Garukaca Antasena ya mati kabeh. Oh iya. Mula Pandhawa ki do ora duwe anak wis entek ning Bratayuda, ning putune do tingil-tingil kabeh. Do gleleng kabeh. Putune Antarja ya kaya bapakne, putune anu jenenge anake Antarja kaya bapakne, anake Garukaca kaya bapakne, anake Antasena kaya bapakne. Tak cokot ora apa-apa. Mangdamu mboten? Ora. Ah salah. Damu sik cokot terus jejeli lombok. Kuwi enak banget. Ora omongan ro dapur mulung. Jauh omongan tenanan kene iki diajar wong kok le omong sak penake dhewe. Mati ya. Gok nun. Antasena iki ndek anak gadah. Rupane padha bapakne. Wah jebles. Wonge ya sak penake dhewe srogal-srogol. Anake Antasena sapa lho? Hah? Anake Antasena. Jayasena. Kuwi padha karo bapakne. Ora iso basa, ora iso ngapa-ngapa, ora iso piye-piye. Nantang karo aku diantem pisan kowe semrebet. Bareng aku gletak dijeloki wetengku ping pindho bluk-bluk. Wah, Gok, bakmi mau sore metu kabeh. Awe cilaka. Kothong wetengku. Penyakit bayi wingi sore. Nek didelok kowe kaya urung ilang pupuk lempuyange. Ning glelenge ora jamak. Aku diceritani mbahku, bapakku mbiyen yo gleleng kaya aku. Hah? Bareng apa kowe? Prajurit saka ngendi? Kok nganti gawe geger. Nggonku ngombyong eyang-eyang Pandhawa. Kowe pamer lehmu nganggo untu pasangan iki apa piye? Modar untune darani pasangan. Sowe iki kula Togo. Togo ki sapa? Nek bapak sampeyan pun tepang apik kalih kula. Bapakku mbiyen swargi. Nggih, ning nek sampeyan yo lagi niki ketoki ketemu. Kula abdine
para ratu-ratu sabrang. Rasa melu-melu? Mboten. Iki sapa iki? Kula mbilung. Sih cilik kok bringosen. Cukule meruput tak? Rasa melu-melu? Mboten, mboten. Ajar, kowe biyen yo tepung karo bapakku. Wo akrab. Kanca bal-balan kok. Karo Ndara Antasena Suwargi. wo nek ngono kuwi sik kancane bapakku. Tesih. Iki yo kancane bapakku. Senes niku mungsuh. Lho, cangkeme mbok ora ngono yo. Mbok golek aman ora. Ayo iki, dilikke, ora sakon nerajang barisaning Pandhawa. Ya tak ajar kabeh piye. Nggih mengke kula elekke. Ora gelem. Watak sinah mudar. Oh, kaya ngene kok. Piye Om kok meneng wae? Aku kok iso tratapan lho ya. Moko tuwane tuwa aku. Ditendangi ra iku aku kok ya meneng wae. Niku apike wong tanah Jawa niku ngoten. Ngepake tangan ning karo mawa Aji Jaya Kawijayan ben mungsuhe mbleret, mungsuhe ming mikir. Nika Raden Jayasena. Engko nek nganti mbahne krungu, wah nyemelangi. Wah. Jayasena. Kok barisane rusak keneng apa? Anu Mbah, eneng prajurit saka manca negara sing ngrusak barisan Pandhawa. Wah. Ora semono kuwi suarane. Karang ya ora tekan kaya. Sapa sing ngrusak? Ndara Jayasena matur prajurit teng mriko dampyak-dampyak methuke prajurit Pandhawa. Wah, bladar. Nyaut gada rujak pala. Wing. Sampeyan lagi tengok-tengok tutuk sirah sakane piur. Saking ngriki niki mlethek. Tutuk. Terus matane mencelat. Matane sapa? Matamu kuwi. Karo Ratu Gustine kok matak-matake ora. Ngeyel kok kandhani ora. Mundur aku. Nun, Mundur. Tuk mungsuh abot. Sik ora prajurite lho. isine ya eceran. Ha iya. Ya minggu gayeng-gayeng wae. Coba diundang kono. Sinten malih sing ajeng-majeng mbelani Patih Bancana, mbelani Prabu Kismaka. Nek ajeng sirna Margalayu klatri tindak mriki. Kang Samar Pamor iki prajurit tenan udu kok. Lambu Brengosen kok bengesan ya. ya sajake mbok menawa sampeyan sinten? Tomblok. Toko kok tomblok. Toga. Wonten dawuh. Mau sing bengok-bengok. Sapa sing arep maju? Iki aku Gek Senopati Pepecingan. Kono prajurit kaya ngene to lho iki lho. Engko gek lenggamnamu kae. Dengkulmu mlocot. Aku ra doyan kaya ngono kuwi. Aja pada udur. Aja pada udur. Sebagai kanca rasa pada udur. Tommy, Togok. padha piyak sak landean Mbak Tobat. Dikira aku wedi karo para satriya saka negara ing ngendi Gek? Wirata ya Ngastina ya Ngamarta. Wirata ya Ngastina ya Ngamarta. Ketiban cukurku. Iki boleh. Maju perang kok nggawa cukur. Tak candha, tak begagah. Tak kerok alon-alon. Lakon mati dening aku kowe. Sik, gamelane rusak. Asem iki. Wis mempeng e. Kudune cepet napa alon? Manut dodokane dodok jleng. Ning enang geng babayan. Kembang geng ora doyan. Aku kok suwe-suwe gila to. Rasa gila Gek. Kowe iki mung gila mergane weruh aku nek ngerti rasane.
Tanduk kowe. Yakin sumpah. Bangane tok pluruti dhewe. Pasrahke. Pun gek majeng rika. Sampun jenenge sapa? Aku Jumina. Jumina. Nek bengi Jumina. Oh, awan karo bengi beda. Beda. Aku nek bengi ya ning sawah barang, macul yo ngarit. Engko nek bengi dandan wedok, Get. Nggih, pun. Rika maju. Amasura merata jaya merata imbang yen padha-padha prajurit saka sing ngombyong Pandhawa. Ora tok delekke rambutmu tak perantasake. Tak berantas. Yakin aku ora bakal tidak legane ati. What is your name? Apa kuwi? Jenengmu Mas? Jaya Sanga. Jaya Sanga. Umur 19 taun. Lagi galak-galake. 19 tahun. Aduh ngentut aku ngentut. Iki sapa? Tumenggung Jumina. Jumina. Ya dasar kepara nyata. Ayo kaya apa aku sing tekaning pati. Ya ampun. Masa nganggo mati barang kok. Rasa sok nganggo mati, aja sok ngucap mati. Ora apik Raden Jaya Sanga. Mesti adine jenenge Jaya 8. Wah. Dudu, aku ra duwe adi. Ya ampun ra duwe adi. Bagus wis tak sawang bagus. Aku nek guneman karo wong bagus ki ya. Keringatku metu kabeh. Detak jantungku semakin cepat. Adrenalinku semakin bergelora. Raden, yuk perang yuk. Yuk. Ayo perang. Yuk. Neng kono wae rada peteng. Nanti. Neng kono mosok perang neng kene yo ditonton wong akeh. Isin lho Raden. Yuk aku tak sanggup kloso. Perang kok sangu kloso. Lah piye? Biasane ya ngono kuwi. Yuk. Gila nih. Raden Jaya Sanga. Ya ampun, piye to kok ora jalan. Golek liyane. Raden, come here. Aneh-aneh wae. Marahi ndredeg. Ana prajurit kok salah kedaden kaya ngono. Iki apa iki? Uwong, Mas. Wong apa? Wong tenan. Prajurit apa? Ya sok prajurit, ya sok pemuas daga. Maksude piye? Iki luwih enom ya ampun. Iki karo sing mau ketoke luwih enom. Umure pira, Mas? 15. Oh. Amis. Se 15 lho. 15. Ah. Men gedabikan tok. Ora iso nglegan. Urung dong babar blas. Golek sing tuwa. Lah iki sapa Mas? Jaya Sena. Nganggo jaya kabeh. Heeh. Umure pira Mas? 13 taun. Waduh. Sik ngompol.
Supe durung? Durung. Ora masak, ora masak. Iki mesti wis ceksuten iki ya. Gede banget ya ampun. Enggak kuat aku. Gagah banget ge bagus ya ampun. Pasaryane sumunar pindho bulan purnama. Ya suwane pira, Mas? 50 kurang. Ini. Iki sing tak goleki ya ampun asmane sapa? Bratasena. Ya ampun Mas Sena to. Iya. Mula kaya wis tau ngerti aku ya ampun, wis tau ketemu karo aku. Wis tau tak servis. Aku ora tau dadake kendaraan. Sopo kowe? Aku prajurit saka negara ing Surateleng. Surateleng. Heeh. Goleki sapa? Goleki wong ya sak entuke lah. Kandhane entuke ya sampean ya Mas ya. Ngopo? Ayo to. Mas. Ayo aja kaya ngono kuwi to. Aku gelem melu karo kowe, waton kowe kuat nadai. Jempolku sikil iki. Kecil dong. Ming jempol sikil kaya ngopo kekuatane. Marang gage tibakno. Tambanono. Tampanane. Wis toto-toto. Wis ge wis tampanono. Mutar lum. Aku ki gumun ana wong kok kaya ngene ya. Rumangsaku ki. Oh, ayo ming sak sekrup kok. Ya ampun ngau kaos kaki wedok barang. Sajae wis ora iso nglawat. Wis modar Pisan. busung wae. Matur Gusti Pati. Monggo ayo gak tak tutke. Yo. Oh. Piye kok kepanggih prajurit ingkang ngombyong tindakipun para Pandhawa nek manglajengke sampeyan padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu mboten ajeng isa urip malah tekaning pati golek kalodhangan sing mirunggan lemales hukum lara wirang Prabu Kismaka ampun sakniki nek sakniki sampeyan soroh pati Gusti Pati kaget atiku Swatama kula wonten dawuh Raden bebasan wis kentekan pengarep-arep nggonku urip nglambrang ana ing alas nanging tinemune jebul menungso sing jirih getih wedi mati kuwi dudu mung Kartomarma nanging jebul anak pendhita sing kondang uga miris marang peperangan Swatama piye ya kene kowe tekan alas kene larah-larahe gage matur Swatama nuwun sewu Raden anggen kula minglar saking peperangan menika mboten karana kula menika jirih getih wedi mati babar pisan mboten namung inggih anggen kula sampun mboten kiyat ngraosaken dhateng seseking manah kula nyumurupi dhateng peperangan ingkang nyatanipun kathah para culika telik Mangindrajala ingkang dumunung wonten negari Ngastina ngantos para Kurawa dinten mangke kapuping Rana Madyalaga inggih dipun sababaken saking polah tingkahipun para hambek para wadul ingkang mapan wonten negari Ngastina. Swatama wonten dawuh, kaya aja ngawu gawar ngawur. Dasarmu apa kowe bisa matur kaya mengkono? Raden. Kula ngawruhi lan kula sumerep mawi netra Waloka, culikanipun para sesepuh, utamanipun Prabu Salya. Salya menika wong gerang sing ra isa diajeni miwah ra isa dipercaya.
Ucape mawon kaya wong suci nanging jebul batine letek-letuh kebak dosa. Niku sing jeneng Salya. Nalika jaman Prabu Karna dados Senopati mengsah Janaka, mesinipun Janaka menika tugel gulune ora bakal bisa dikukup. Nanging merga saka pokale wong tuwek Salya nyarengi lepasing pusaka Kunta, kreta dipun sengkrek wekasan jaran Hanjala. Lampahing kreta oleng satemah Kyai Wijaya Danu pusakanipun Prabu Karna lampahipun ugi boten pener jangganipun Janaka. Namung kenging gelungipun nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten raos kula kaya kepengin jangkau Prabu Salya. Kados kula kepengin nglangga waru wadukipun. Wong perang ora pantes diajeni. Ratu tuwek nanging lamis niku sing jeneng Salya. Mila raos manah kula sampun boten kiyat. Kula trimah minglar saking peperangan. Tinimbang kula weruh blegering mungsuh sing kekemul pepunden nanging sareng kula manah jebul sedaya pinanggih ngakal ketemu nalar. Salya menika tresnanipun dhateng Pandhawa lair batos. Ngantos piyambakipun dumugi dados wong tuwa sing ujar lelamisan. Ratu Mandaraka menika anggenipun nyebar telik sandi dhateng Ngastina boten tanggung-tanggung. Kalebet Dewi Banowati menika ugi satunggiling mata pitaning Pandhawa. Sotama Kakang Mbok Banowati kuwi prameswari Koko Prabu Duryudana. Kena ngapa kowe bisa ngucap lamun Banowati mata pitaning Pandhawa? Tata gelar lair Banowati menika prameswari Ngastina, nanging menapa Raden boten mangertos bilih Banowati menika ugi ramban katresnan kalian Janaka. Wong wadon lobok kembene kendho tapiye niku Banowati. Katone ning Ngastina kaya wong wadon sing suci. Ning jane Sinuwun Duryudana niku kaya ngrabeni wong pelanyahan sing ora bisa dicekel atine, ora bisa digugu cangkeme. Wong wedok geleman sing kurugan derajat pangkat ana Ngastina. Pendak wanci Kang Prayoga tansah pepanggihan kelawan Janaka ngladosi lamaking wong bebojohan. Kanthi mekaten inggih Banowati niku klebet mata pitaning Pandhawa sing tansah atur kabar dhateng Pandhawa. Senopati ingkang majeng wonten ing pabaratan miwah gelaring baris ingkang dipun gelar dening Kurawa, wekasan gelar baris ing Kurawa tansah saged dipun dadal dening Pandhawa. Mila Raden Blokasuta kemawon sengit kula kalih Banowati niku pun tekan bun-bunan. Klebet kalian Prabu Salya. Ning gandeng Salya inggih pun mudhar teng peperangan, mila nalika semanten kula nedya males ngudi tuwuh dhateng Banowati. Kula jujuk wonten ing Taman Ngastina. Ing pengangkah ajeng kula prawasa sak tutuk-tutuk kula. Nganti sak bodong ning kula awak kula. Nek pun ngaten ajeng kula dol-dol waduke ben modyar ora lama ing menungso. Nanging nalika semanten Banowati saged oncat mlebet wana ngantos dumugi dinten menika dereng kepanggih. Raden, ancasing gegayuhan kula menika mboten ajeng mendha menawi kula dereng saged nglairaken niat kula. Melu ngregeti kawanitanipun Banowati miwah mejahi piyambakipun kangge males sakit manah kula dhateng Salya. Ingkang langkung wigatos ngudi tuwuh lara wirang dhateng Pandhawa badhe kula pejahi moko setunggal. Wah, panus maning jajalanat ora ngira babar pisan jebul kaya ngono lelakone Banowati. Nganti kateman dulurku kabeh padha tumpes cures, kabeh mati ning peperangan. Swatama wonten dawuh. Wis nganti ketekan akal nggonku ngulir budi kepiye nggonku bakal males ngudi tuwuh marang Pandhawa wiwit aku lunga saka peperangan. Weruh lampun kabeh kadangku klebu Koko Prabu Duryudana wis gugur madyaning peperangan. Tekan seprene isih makantar-kantar ora bakal bisa sirep lamun durung kasembadan penjangkaku. Puluh aku urip ana jagat nanging uripe karto marma kebak cacat. Mula prasetyaning atiku nadyan aku mati nanging sak ora-orane kudu sak glintir menungso kang aran Pandhawa mati saka tanganing Kartomarma. Piye Satama, Raden? Menawi gegayuhan paduka ing mekaten menika kala wau nama sampun gambuh kaliyan niatipun ingkang abdi. Mila dinten menika gandeng kabar sampun kula tampi bilih Pandhawa sampun boyong wonten negari Ngastina. Mila monggo kula dherekaken kanthi sesingitan nyaketi dhateng negari Ngastina. Kula pamekaken tiyang misaya mina kenging ulamipun nanging sampun ngantos buthek toyanipun. Garemu niti priksa dhateng kawontenan negari Ngastina. Lajeng ginakaken sandi kanthi sesideman.
kula lan panjenengan merjaya para Pandhawa mbaka setunggal mbok menawi kanthi mekaten saged kelampahan ngudi tuwuh lara wirang Raden Sotama wonten dawuh kuthung malarmu kowe kowe karo aku mung badan sepata bebasanmu ora duwe kekuatan apa-apa yen manut gunemanmu mau kuwi kudu Pandhawa dudu Pandhawa sing bakal tekaning pati nanging kowe karo aku sing bakal soroh pati Raden sampun kuwatos kula saged matur mekaten krana kula menika tasih gadah pusaka ingkang saged kinarya piyandel anggen kula nedya ngrampungi Pandhawa tilaranipun sawarga Kanjeng Rama Begawan Durna pusaka nama Kyai Cundamanik menika ingkang dados sarana anggen kula badhe ngudi tuwuh males lara wirang pejahipun Kanjeng Rama Begawan Durna tan samarwamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana oh wiladal bagus yen mengkono saya kumandel rasaku marang kowe Sotama Pandhawa ora bakal ngraita lamun ora suwe meneh bakal tekaning pati Swatama wonten timbalan digelak lakune Prapteng Ngastina monggo Raden kula dherekaken menawi sarana Cundamanik menika tartemtu Pandhawa pejah belasah yen perlu gangsal sekalian Pandhawa badhe kula pejahi bagus ning aja nganti kawistara Sotama monggo Raden Kartomarma kula dherekaken nuwun sewu Ndara kabare pepunden kula Pandhawa sampun boyong wonten Ngastina. Iya pancen bener kaya mengkono. Kakang Semar mundi dawuh timbalaning Kanjeng Hyang ing Wirata apa dene Kaka Prabu. Gandeng Pandhawa wis antuk kamenangan jroning Bratayuda. Mula aja nganti dadi pengantu-antuning kawula Ngastina. Tumuli mengko Pandhawa bakal lenggah oning Praja Ngastina Kakang. Syukur Den, syukur. Kula kelingan Bratayuda niku kaya-kaya Pandhawa niku mboten ajeng sugeng. Ning nyatane dewa niku adil, ora ana ala ingkang tumama ing becik. Nadyan Kurawa, Ratu Suruhan pinten-pinten atus ewu cacahipun ning sedaya sami sirna. Saking ngastanipun ndara-ndara kula Pandhawa ingkang damung sekedhik anggenipun sami sabiyantu. Iya. Kakang Semar kabeh saka kamuraning Wang Mahanasa. Leres mekaten. Wah. Kowe jaman semana mateni wong pira, Tru? Ya nek ming 30 wae ana. Prajurit Ngastina mati mungsu aku 30. Aku ki mbiyen ya ora ming meneng wae kok, Rek. Melu perang. Wah, iya aku ya weruh kowe nggo bendhu ngalor ngidul. Tanggo ngapae, Truk? Ngonceki degan. Jare nggo mateni Wadyabala. Ya nek ketemu Wadyabala Ngastina plathok. Tuwa Wadyabala Ngastina plathok. Kowe mbiyen mateni pira? Aku mung wong telu kowe picak. Ayo wedi kok aku nek kon glut awakku mung kaya ngene kabeh iki. Ha iya. Kowe mateni pira? Aku mung cah sithik-sithike do pamer. Weh, kowe entuk pira gong entuk wong Ngastina cacahe pira prajurit cilik-cilik? 340 ya. 300 wong tok pateni. Heeh. Wong-wongan lho. Wong-wongan dengkulmu mlocot ya ora. Digatekke tenan kok. Nderek remen Ndara. Iya, ana kawan Petruk. Mula Kang Sangga kuwi Kakang Semar. Dina samengko aja nganti kesuwen. Kanjeng Ibu tak derekake prapta ning negara Ngastina. Padha miwaha sarta melu mangayu bagya marang kamenanganing Pandhawa Kakang Semar. Sang Arjuna datanate pisah kelawan ingkang winastan Wanawasa. Nadyan sangganing para cantrik saptawarga wis prapteng marga ageng marandene Sang Arjuna tasih mapan wonten telenging wana kedadak ingkang kumrosak medal saking grumbul kinenten satu kewan galak parandring mangke saya cetha pelajari tanah sanes kejawi amung Prameswari negaring Ngastina Sang Dewi Banawati ingkang melinglar saking Dyang Satama
Mulat Sang Arjuna jeli-jeli saking ketebian kaget kadra wekasan nggih Sang Arjuna wau. Sobat. Semune ora kaget Dimas, apa si Adi mangling kawan kangku Mbak Yumu aku? Apa si Adi mangling awan pun Kakang Dimas? Lah kok dadi ora ana apa-apa? Ndak celok saka kadohan. Ora Dimas ora menyat saka pelenggan Mbak Tobat. Tobat iki Mbak Yumu Banowati Janaka. Kakang Mbok Banowati. Oh. Tobat. Tega temen Yayi Janaka marang lelakonku ngkebak penantang. Awit ramening Bratayuda aku dipoto-poto Swatama bakal digawe sasra wirang. Kawekasane aku iso lolos saka regemane Swatama. Tumuli aku tekan kene iki Dimas. Kakang Mbok. Mboten namung Kakang Mbok ingkang gadhahi pangraos kados mekaten. Kados menapa tumlawunging raos sak sampunipun paripurna Bratayuda. Mboten wonten ingkang gumana musik wonten telenging manah kula. Kejawi namung kados pundi kawontenanipun Kakang Mbok. Jagat menika kadidene suwung menawi mboten saged pinanggih kenan paduka Kakang Mbok Banowati Kakang Mbok. Yayi Ratu Banowati, Koko Prabu kasinggihan mekaten. Dumugi wonten tengahing wana nalika semanten kula dipun potho-potho dening Swatama saderengipun Bratayuda purna. Lah tobat Koko Prabu, kula badhe nyuwun dawuh. Kula nyuwun dawuh kados pundi lalamanipun Bratayuda? Bratayuda sampun paripurna. Bratayuda sampun paripurna? Inggih. Lajeng kados pundi kawontenanipun Kanjeng Sinuwun Duryudana? Sinuwun Prabu Ngastina sampun ngapupu ing rana Madyalaga. Tegesipun sampun gugur madyaning peperangan. Tobat. Koko Prabu Duryudana gugur. Inggih, mila mekaten. Mila sakmangke Yayi Ratu Banowati paripaksa dados putri boyongan. Koko Prabu, kok sik to aku tak rembugan sik. Kakang Mbok Banowati menapa pantes dados putri boyongan Janaka? Yen sawijining negara wis bedah kuwi tegese putrine dadi boyongan. Kandhinan Yayi Ratu Banowati munggah ana ing kreta. Didherekake prapta ning negara Ngastina. Kahananing Yayi Ratu Banowati nedeng gerbini kaya mengkono mau. Si Adi kudu tanggap marang Sasmita supaya aja nganti digodha dening sapa wae dikeparengake mapan ana negara Ngastina. Ora ketang amung sare ana ing emperaning bangsal pengrawe Janaka jernyatane Yayi Ratu Banowati isih wujuding putri boyongan. Inggih ngestakaken dawuh. Nah itu lho mekaten monggo Kakang Mbok kula dherekaken. Tobat. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Koko Prabu ayo Janaka. Monggo Kakang Mbok kula dherekaken. Kuntadewa Werkudara Janaka. Maratagake sawangen kedaton ingkang indah. Kaya mengkene wiwit rikulungguhan iki wanci iki wis dadi bali marang panguwasaning Pandhawa. Nadyan kudu dituku nganggo pecahing dada muncrating marus para Kurawa, nanging kabeh mau dadi pancatan tentreming jagat sawigung. Inggih, Kanjeng Eyang boten nginten babar pisan bilih kasunyatan ingkang dumados lampahan menika menawi dipun nunceki jebul pinanggipun ingkang nami derajat pangkat sartanipun kamulyan menika mujudaken wisa ingkang sakalangkung mandi. Buktinipun Pandhawa Mentala mejahi kadang piyambak amung rebat kamukten negari Ngastina ingkang semanten menika. Mila Eyang kados menapa raos kula menawi kula kedah lenggah dampar negari Ngastina, kula mboten badhe kedugi menawi ngemuti anggen kula sak kadang ngukup negari menika sarana wisuh dhateng getipun kadang piyambak. Yen mangkono Putu Prabu padha karo sithik wae ora ngajeni marang sedaning para pepundhen lan para putra kang padha gugur ana ing Bratayuda. Monggo
kabeh padha ngilakake sedane ning peperangan kanthi ikhlas ati mung kepengin jejegake adil lan bebener nadyan tanpa pituko negara Ngastina Kurawa ingkang tinindyan Duryudana lan Pati Sengkuni kuwi wis sak trepe lamun kudu sirna saka lumahing bumi kureping langit mula nggir suwargakna para kang puspada gugur sarana negara Ngastina iki lakokna dadi negara sarta perintahan ingkang cundhuk lawan gegayoning para kawula Puntadewa. Wah, mbarep kakangku. Aja gawe glaning atiku. Tak rewangi adus getih. Mindeng gegayuhanku sak temene sithik wae ora ana ceceking rasaku. Aku mateni sedulur Kurawa merga negara Ngastina. Nanging ingkang luwih wigati nindakake jejiban suci resik jagat iki. Wah, yen kowe kaya ngono, rasaku gelo, rasaku keduwung barep kakangku. Neneng ngopo? Kowe tak dawuh supaya tunggu marang bendaramu Yatmajaku Dewi Utari. Lah kok dadi mlayu-mlayu kaya dene bocah cilik. Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Nalika semanten ingkang putrapun Dewi Utari sajaipun sampun badhe babaran sinuwun bela dalah. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkur. Anakku Utari wis bakal babaran. Lho nggih kasinggan mekaten. Putu Prabu Ndarawati, Putu Prabu Darmakusuma. Surungan nganggo pandonga muga-muga niskala wiyosing jabang bayi putuku iki. Tur ya jagat pangestu ngkur. Tari wonten paring adhawuh Kanjeng Rama. Ingkang putra sampun babaran mijil jalu ladal Kresna kula wonten maring adhawuh eyangmu Tari wis babaran mijil jalu kula nderek mangayu bagya seketi jumuruk. Wah syukur isa ana ingkang nyambung sejarah para Pandhawa. Wah nadyan bapakne wis ora ana nanging bocah iki bakal dadi panyambung turasing para Pandhawa besok. Ya. Werkudara wis ora usah nyebut bapakne. Mengko malah ora prayoga kedadiane. Sing wigati mbahne isih ana Werkudara. Wah, iya. Wujud jalu ora beda karo sing tuwa. Inggih. Mila ingkang mekaten kula sumanggaken dhateng Paduka Kanjeng Eyang. Anggenipun bari paring pusaka asma dhateng wayah kula menika Kanjeng Eyang. Lah ya. Kresna wonten maring adhawuh Werkudara. Nggih. Janaka lan kabeh wae ingkang padha rawuh ana ing patenggan iki. Mula seksenana. Putuku sing metu saka anakku si Utari ya putumu Janaka kasinggihan. Bakal ndak paringi pusaka asma Raden Parikesit. Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Selaminipun Parikesit sampun sumurup dhateng Padanghawa, kula suwun kanthi sanget menawi wanci dalu selaminipun kawan dosa dalu kawan dosa dinten ya piye. Sedaya sampun ngantos tilem utawi sampun ngantos sare kedah sami jejagi dhateng pun Parikesit sabab lare menika ingkang sakmangke badhe nyambung turasing para Pandhawa kula kinten kathah ingkang sami boten remen kan Parikesit. Mbok menawi ingkang badhe anjangka dhateng kacintranipun wayah kula pun Parikesit mila sampun ngantos samangke lena ingkang prayitnan kawan dosa dalu kawan dosa dinten kedah sami tugur. Ya ngestoke dawuh Arjuna kula wonten maring adhawuh mundhuta jemparingmu salah sawiji sandingna kelawan le sare putumu si Parikesit. Nggih Koko Prabu ngestaken dawuh Koko Prabu. Piye Satama? Sampun mrapteng wonten ing sakjawining beteng negari Ngastina. Lah kok nganti damare kencar-kencar. Padange nganti kaya rina. Monggo iki wanci ratri. Sanjahe Pandhawa wis padha boyong marang negara Ngastina Satama. Kasinggihan pangkat. Ayo saiki ndi nyatane? Nggonmu duwe pusaka Kyai Cundamanik supaya kowe karo aku iso mlebu ana ing jroning beteng negara Ngastina. Cundamanik badhe kula tancepaken wonten ing Bantala. Sakmangke saged ugi narya ngesong bumi
supados sak mangke prapting menawa sak lebeting beteng negaring Astina jajal kaya ngapa Satama. Satama wonten dawuh. Lah kok dadi jroning bumi petenge ora jamak nganti ora weruh kiblat kowe karo aku. Iki ya yen to nganti mengko iso jedul jroning kedaton negara Astina. Nah yen nganti kleru dalane apa ora? Ketiwasan kowe karo aku padha karo soroh nyawa. Satama. Gage yen kowe duwe kepinteran lan kowe duwe keprigelan, piye carane supaya jroning bumi iki katon padhang Swatama? Gunjangkan atobat. Swatama gawe geger kayiwangan kowe matekan jimameling ngrawuhake kelawan ibumu Bathari Wilutama. Kanjeng Ibu, mboten lega raos sing manah kula. Panjangka ingkang mataun-taun sampun kula simpen. Kula kepengin ngudi tuwuh lara wirang pejahipun sanggane kepunden kula Sata Kurawa miwah sedanipun Kanjeng Rama. Ginakaken daya kekiyatanipun pusakanipun Kanjeng Rama Kyai Cundamanik kula saged angesong Bantala. Namung mugi andadosna ing kawuningan jebul saklebeting Bantala peteng dedet nglamuk ngantos boten ketinggal kiblatipun. Kula suwun Kanjeng Ibu saged mbiyantu dhateng kula supados sak mangke kula saged pinanggih margi anjuk ing wonten ing saklebeting beteng negaring Astina. Swatama wonten dawuh. Mlaku wae. Nang aku weling karo kowe bakal ana sorot obor ingkang tuwuh saka punibu Bathari Wilutama. Ning aku tak weling karo kowe ya Satama, kowe ora usah dadak gumun, ora usah dadak kepengin weruh apa teng dadi jalaran wujuding sunar ingkang madangi lawan lakumu. Kok ngaten? Pancen kudu kaya mengkono. Yen nganti kowe wani noleh sarta nyawang punibu nggone paring sunar nggonmu bakal mlaku nang jroning bumi, atobat aja takon dosa. Punibu wis ora bakal sak biyantu kelawan kowe Swatama. Nggih, ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Mas Swatama atobat. Aku wis weling karo kowe aja nganti kowe wani noleh. Bareng kowe tak padangi nganggo daya kekuwataning payudaraku. Lah kok dadi kowe noleh nyawang karo payudarane ibumu atobat. Swatama kowe arep nemoni lelakon apa pusaka Cundamanik tak jaluk bali marang kayiwangan, Ger. Wah, mati ya. Wah, jebul wong ngampet ki abot. Padange nganti kaya ngono bareng tak sawang ora pangling Kanjeng Ibu lah kok kesemekane didunke. Kaya mecotot. Ora bakal tekan semene penggayeng Satama nadan ora dipayungi Kanjeng Ibu. Ora lega yen to ora males ngudi tuwuh sedane Kanjeng Rama Begawan Durna. Swatama wonten dawuh Raden. Iki wis tekan pelataran negara Astina. Nggih, kasinggihan mekaten. Barandene lah kok dadi isih padha melek. Ndak sawang kabeh para prajurit ing jaga ana ing negara Astina isih katon padhang-padhang raine. Ketok yen to padha tugur sewengin atas. Sampun ngantos kuwatos Raden. Badhe kula tamani aji sirep wewe begono entus patus sami ketilem Raden Kartomarma. Wah, bagus Swatama.
Satengganing Dian Parikesit nalika semanten wis tilem kepati atmajaning Sang Dewi Utari putraning sawarga Raden Abimanyu samangke sinandingan pusaka Kyai Sarotama anyanding sarening Sang Parikesit kocap lampahing Sang Swatama prapteng patengganing Dian Parikesit. Nadyan aku kudu rambatan aja nganti kawistara dening prajurit Ngastina. Ora panglik. Iki kok ana bayi. Monggo nganggo sangsangan tulisane ora pangling iki Parikesit. Mbok menawa iki turasing Pandhawa. Sing digolo-golo, sing dideng-deng. Sarta akeh wis padha ngandhakake yen to iki anake Si Abimanyu ing bakal ngganti kepraboning Ratu Ngastina ya kuwi Puntadewa. Bayi wingi sore ingkang bakal nyambung sejarah para Pandhawa. Wak tekek mudar. Sigrarsa jumangkah Dian Satama. Nalika semanten datan prayitna bilih nyanding wujuding pusaka Jemparing. Eling-eling Jemparing pusaka Sang Satama arsa nyandak nenggih Sang Parikesit Kyai Sarotama jumepret piyambak kening dadane Sang Swatama dawah gladran kajelih-jelih Sang Parikesit geger madyaning negari Ngastina. Apa Werkudara? Ana putuku Parikesit nangis bengok-bengok. Wah, ora ana sing padha weruh mbuh sebabe apa. Nanging pusaka Jemparinge Janaka ora ana ing papan. Lho, iki getih tetes-tetes iki getih sapa Werkudara? Sawang nadyan peteng ning ketok nek kowe Banowati. Monggo jaring Swatama kowe suwijining wanita sing dadal karti sampekaning Kurawa. Nganti Kurawa ludes keles tanpa sisa merga saka cangkemmu sing mesti wadul karo Pandhawa. Ayumu ayu ning ayu pupuran wisa setan. Lho, wetenge kok mlentrung. Wela dalah meteng to. Meteng kok. Edan. Mula Koko Prabu Duryudana nganti kepi-kepi lan kumacelu. Wah, bareng turu kok. Wah. Wah. Kok iso blender ngiwonengen.
sapa sing ora kegut karo wujude Banowati. Ayu nganti kaya ngene. Mula Janaka nganti lempoh keser-keser. Ora kuat yen to kudu meper marang Mubal babaling kanepsun. Lambemu iki sing jalari Kurawa padha tekaning pati. Lambemu sing jalari Kurawa entek gusis tanpa sisa. Kowe wong wadon setan. Mumpung ora ana wong meteng boben. Tak bingkem tak katok-katoke pepinginanku. Menawi rampung tak suwek cangkemmu, ayo tekan kuping kowe Banowati. Oh. Nganti kaya singa weruh kidang tandange Sang Kartomarma nalika semanten dipun suwek-suwek nyampinge Sang Banowati. Nadyan nedeng gerbini parandene nalika semanten siga ngetok kalawan karusan. Sigra ngetok kalawan karusan. Den Pulasara den Prawasa Dyan Banowati nganti sak katok-katoke. Biningkem cangkeme ora iso omong. Pendak rampung wiwit meneh, pendak rampung wiwit meneh. Kaya ora entuk jatining pemarem dupi wis paripurna. Den suwek cangkeme Dewi Banowati. Nalika semanten nguwataken ponang jabang bayi pawestri Sang Banowati mlajar Sang Kartomarma. Oh. Katok sae. Kene yo ming kaya ngono. Dene sadurunge kaya yak-yak. Wah. Ware padha wae. Saka bangeten nggonmu ngampet nganti murcut metu bayine. Wadon. Wah. Wah. Udar. Remeng-remeng ora katon ana katon wewayangan laidak jebul menungso. Wah. Kartomarma iki. Kartomarma nyaketi papan patengganing Banowati. Lajeng Kakang mbok wonten pundi Kakang Mas? Wah, Kakang mbok wonten pundi Kakang Mas? Wah, kura arti. Panjenengan sampun kados mekaten Kakang mbok Banowati wonten Kakang Mas, Kakang mbok. Oh. Suram Tiwangkara kinden ler manguswa kang layon
Denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem nyomaratani Arjuna wonten paring dawuh siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu kuwi menungsa ora menang garisake ning sing gariske sing kuwasa wis ora saperlu tok tangisi pancen lakune urip Yai Ratu Banowati ampan kudu kaya mengkono sing perlu mbok gatekake aja kok Yai Ratu Banowati ning putrane kuwi lho Janaka openana Dimas Oko Prabu kula mboten saged kecalan Kakang Mbok Banowati iya lah jeneng ora maido geger merga ngestina klebon maling sing bakal gawe pati ning para Pandhawa nganti geger umer ora karu-karuan mongko kowe nembe wae kelangan Wara Sembadra ingkang tanpa kasengaja korining ditabrak dening maling mau pekasan Sembadra kejepit ana ing lawang ya Petro. Anu nggih. Nggih ming mboten diwayangi wangil banget niku. Masa Sembadra kejepit lawang terus mati. Laren mayangke pripun? Lah iya critake mawon. Setyaki ya gugur. Nggih. Lajeng lare menika badhe dipun menapakaken. Lho, bocah iki besok ingkang bakal nyanding kelawan wayahmu si Parikesit. Apa ngono Kresna? Iya. Pancen iki besok ingkang bakal nyanding putuku si Parikesit nggone lenggah dampar ke Prabaning Ngastina. Arjuna, paringana pusaka asma badhe kula paringi tetenger Dewi Lesmanawati, Koko Prabu. Iki anu sementen iki dalang-dalang kabeh. Kok Dewi Lesmanawati kok laire kok nembe sakniki. Lah ya wong aku ya ming maca buku kok. Buku napa? Ampun Sembrono. Kudu ana alure lho. Lho, ana wae. Aku wani ngene iki merga ana alure. Oh nggih sampun. Merga dhewe-dhewe. Sing bener sing pundi? Ora ana bener ana sing salah. Kabeh bener. Oh nggih. Nggih ampun. Sampeyan ajeng ngekeki jeneng sapa? Ngekeki jeneng ndasmu. Sapa Werkudara? Kartamarma. Kartamarma? Yo, Turasing. Kurawa. Sing mlebu patengganing Parikesit. Wah, aku durung iso nglacak. Wis kelangan ninggok ngono Dimas yo. Setyaka nuwun sewu wong sanesipun menika sedereng peyot kok panjenengan sampun peyot. Aku mengki tak kecala simbah-simbah mbiyen Setyaka. Setyaka kula wonten dawuh Pramban. Pendak-pendak aku lenggah ana ing pertapan kene. Dek wingenane wingi lan durung suwe. Aku kok kaya krungu swaraning meriem Kalantaka mongko swara mau ora mung sepisan. Nanging marambah makaping-kaping nganti sedina kemput ora ana enteke. Mbok coba kowe nilik ana Tegal Kuru sedhela wae. Bratayuda wis dadi apa Bratayuda wis kelakon. Nadyan dereng kadhawuhan parandene ingkang putra sampun nakyenaken wae bilih swanten kala wau jebul sanes swantipun mriyem pusaka Kalantaka nanging menika swantenipun gluduk amargi wanci sak menika wanci rendeng wae. Oh gluduk nggih. Iki wis rendeng to? Inggih sampun. Yen ngono banyune grojokan sing buket-butek kuwi apa merga banjir sing digawa saka dhuwur kono? Merga udan sing ora leren-leren sajake.
Ning kok gumunku banyu mau ambune banger bacin. Mongko akeh banget bathang gajah, bathang kuda lan wujuding remukan prabot ingkang kentir ana ing Bengawan kae Setyaka. Lah inggih. Wonten aturipun saweneh cantrik ingkang atur kabar bilih desa sak nginggil pertapan mriku katrak ing banjir. Satemah kathah korban jalma menungsa tuwin raja kaya ingkang sami pejah. Ugi buron wana ingkang samya kentir ing lepen wau. Sedaya ludes keles. Mila mboten nama mokal menawi toyanipun grojogan lajeng amis bacin tuwin banger. Amargi nggih saking korbaning kawula pradesan ingkang sami pejah jalaran katraking banjir bandang wau. Ngono. Inggih. Ning rak dudu swarane wong perang. Dudu bathanging wong sing mati ana ing peperangan. Sanes wae sanes. Ose, Setyaka, wonten dawuh. Iki kok ana pawongan pating srembong sandhangane. Mongko nandhang tatu iki sapa? Kula piyambak mboten mangertos. Monggo raturi ndangu. Iki sapa? Ana wong sowan ana ing pertapan, mongko kebak tatu. Persasat wis adus getih. Nganti aku ora iso nyawang praupanmu kowe sapa? Penemban. Mboten nama mukal menawi paduka mboten mangertos dhateng kula jer kawontenan kula ingkang sampun kados mekaten. Menawi paduka penemban dangu dhateng kula pun abdi paduka. Kula putranipun Begawan Durna, kula Pedanyangan Swatama penemban. Sapa? Pedanyangan Swatama. Kula pun putranipun sawarga Begawan Durna, kula pun Sata. Lho, Satama piye? Inggih. Wah, ta. Lala kowe kaya ngopo kena ngopo Satama? Ya kene kok nganti kaya ngene kananmu. Wale-wale menapa menemban? Estunipun keraya-raya kula sowan wonten pertapan. Wonten ing madyaning pertapan Grojogan Sewu mriki. Mugi andadosna ing kawuningan. Badhe caos satur dhateng Paduka penemban Curiganata. Bilih sejatosipun mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sejatosipun Bratayuda jaya binangun. Waduh. Setyaka! Setyaka! Karepmu ki piye? Karepmu piye Satama kok mbok antem nganti tekaning pati? Karepmu piye Setyaka? Mongko Satama kuwi nggone matur marang aku durung rampung, lha kok banjur mbok antem iki karepe piye? Nyuwun mapunten, Pak. Estunipun namung jagi dhateng kasugenganipun Wa Penemban. Ngemuti Satama menika nadyan atmajaning pendhita, nanging menika kondang licik, anak pendhita ingkang watakipun hambek candala. Miwah tansah ngginakaken pakarti-pakarti ingkang hilar saking adeging satriya miwah kautaman. Manah kula kuwatos dene Aswatama anggenipun matur mongko sinartan ngajungaken pusaka mboten pangling. Menika pusaka ing tumanjuk wonten ing dadanipun Satama menika saged dipun ginakaken damel sedanipun Wa Penemban. Kuwatos ing manah kula menawi Satama menika kala wau anggenipun matur namung lelamisan. Mongko ing dipun ajab kasugengan Paduka Wa Penemban. Menapa mboten bebayani? Menawi ngantos Paduka Wa Penemban menika mboten prayitna, tentu sampun kenging pusakanipun Satama menika Penemban. Wah, jan. Ning Satama iki mau arep ngatur sewiji-wiji. Inggih, kula ngertos. Ya wis. Ya bener kowe Setyaka. Ora nyono babar pisan jebul kowe bisa njaga marang kasugenganku. Aku lagi kelingan nek Satama kuwi nadyan anak pendhita, nanging bener kandhamu watake licik. Wah, banget elek panusmaning jajalanat. Bejo kowe tanggap marang kahanan Setyaka. Ning apa ya bakal ngono si Satama? Tekane ana pertapan persasat wis ora iso nglawat. Apa isih duwe niat bakal merjaya marang aku? Ya, Setyaka. Perkara iki kowe tak apura, nanging yen ana muga-muganing Begawan Durna, aku bakal matur apa anane. Lan kabeh keruputan mama kudu mbok dodo lan mbok akoni.
Mbah, mengko pidana apa kang bakal tumanduk marang sira Setyaka? Inggih, ngestaken dawuh paduka penembahan. Yo, sayo manjing jroning pertapan Setyaka. Menawi samangke sampun kelampahan tuwin badhe ambabar jagat enggal. Ah inggih, Pandhawa sampun boyong wonten Ngastina. Samangke mboten kitang namung sekedhap Puntadewa kedah ngraosaken dados Nalindra wonten negari Ngastina. Sinambi ngentosi dewasanipun turasing Abimanyu inggih menika pun parikesit. Alah inggih. Jagat sampun katingal tentrem di kasinggihan mekaten. Lajeng kula aturi amacak lelampahan ingkang badhe dhateng Kakang. Menapa? Jumenenganipun parikesit sakmangke kedah mawi bebanten ugi. Lho, sinten di? Mboten sanes kejawi namung kunduripun wonten ing kasuwargan inggih menika Sang Wiyasa ing Saptawarga sesarengan kelawan Nalindra ing Wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Matsapati. Wondene sumanipun Wiyasa wonten ing kasuwargan kedah kadherekaken Wragil Pandhawa kalih. Alah. Nekula Sedewa kasinggihan mekaten Kakang menika ing kedah lampah wonten ing jagat Kakang Resi Narada.